Dwi. Takon jenenge. Muni piye awake krasane piye? Aku ra ngira tone dhek iki ilang lanangane, pandangane. Tapi mang akhire kan wis tekan kene. Wis, tapi yo mau aku gak ngerti nek ilang pandangane gak ro. Cuman rupane kan wis dhewe. Tapi mbok takoki piye mang? Butuh napa Mas? Rokok. Ya aku orang ngeri atau pandangannya kosong. Tapi rupanya ini dewi aku. Orang kok biasanya? Kayak biasanya. Tapi aja bejo puri beda ya. Bejo ini biar Mas? Nah bejo ini aja kue jenis ngomaki mau. Namun kue renek. Sing renek. Omonganom sing renek. Oh renek ini maksudnya biar. Maksudnya itu renek gimana kok. Umroh apa biar kan orang arum ini. Iya lah. Iya. Menurut dem ya ngono iki. Omongane iki kan gak menakno wong. Nek umroh kan kok iso bejo. Upaman lunga ora enek ngene kan bingung diajajal menuk sapa. Iya ya Mas, aku wis Pak. Mbajan ya serane. Yo cek bejo cek ketulungan ngono maksudku. Lah sing mbok kuwatirno piye? Serut sampeyan kok serut putik tok lho kagak kok sapaan kok pangan kecebunge. Rene mau aku wis nguyuran. Wong dino ra mari-mari kok anake mlakune nguyuran iki aku yo grahi to. Lah anake aku kok sangen iki napa? Siji nggih, siji biasane. Tapi mbok takoki kan sik iso jawab. Iso jawab sithik-sithik tapi alon-alon. Napa yurung padha bali kabeh. Boleh mulai nek, boleh mulai nek. Apa? Wis paro. Anu ki apa jenenge? Kritik. Anu ragan apa jenenge iki? Pokoke wong iki nyawa semencar ngono ki apa jenenge? Urung bali nyawane. Bali lagi sithik wis paro. Wis paro. Biasane kalong pirang persen, Mas? Ya paling 50 nya sudah. Wah, akeh meneh, Mas. Lah sing 40? 40 kan digorene mang. Cuk melayang. Digorene mang. Entar. Apa namanya? Apa namanya? Apa itu? Kuali. Melayang. Ki mang cerita aku ki ngene lho, Mas. Jarene ki mang mlebu bengi. Terus digenteni kancane. Mergo dene ora iso tindak. Terus ora kuat. Iya. Apa jenenge iku sadar dhewe. Lah mau sejujur awak ki adem panas. Lah mau ngombe apa utawa mangan apa? Lho mang kan wis tak peseni. Aja lali, obate diombe. Memang dhek iki anggere telat ngombe obat ya ngono kuwi. Kentekan obat bahayane. Tapi alhamdulillah mang stok obat mang sak kresek. Kene tak tandurke kali apa Mas? Kecubung. Enak iki kecubung tang. Tandur bae. Eh sewaktu-waktu kancaku utawa anakku sing butuh. No. Tapi sore-sore mah ya lagi ngomong karo aku. Lah kuwi kecubung tinggo apa, Mas? Nggo kecubung iki akeh khasiate akeh, Mas. Kok kaget tangan nek aku. Kok gak Google lah. Nek pengen ngerti khasiate kecubung iki. Oh. Manfaate, Bro. Manfaate ora ate. Ye, matrum jamur letok. Kuwi yo nggo nyediani bate-bate emak. Wong makanan melayang. Pandangane kosong kuwi iso. Kuwi carane diapakno, Mas? Gecak wis cukup 3-6 gambare portalan ketuk setengah tuwa karo tuwa kuwi dibakar direbus utawa direbus engko dikumbah dadi kumbah di blender terus dumbi dumbene iso dipusat ning nyang puser karo bon-bonane biasane iso lagi ngumpul nah. Kowe ngono diterok wong kuwi iki. Maksud tem ki tenanan apa ora? Ki iki dirungokno wong akeh lho Mas. Lho. Wis tau jajal apa urung? Lah wong ngene iki anin anane iso ngomong kan wis. Kowe iki iso mendem Mas kecubung. Iya. Yo. Apa itu lo tau mendem kecubung? Ora kecubung. Apa? Telek sapi. Jamur sapi. Jamur telek apa ya? Jamur. Bahaya. Iya, temannya Pak Musi. Lah dikone ngene kuwi. Iki kesurupan jere ngono. Diajane iki overdosis sih modele aku ngono. Diajane mau ndem ngono piye. Lah, Pak Eke jangan pas duduk.
Nek kowe kae tau mentem apa, Mas? Kowe. Ya nek kene wong tertib ya ora tau mentem depan. Pegangan mentem di terus nang apa? Aku krungu kae tau mentem Semir. Ceritane piye kae? Ora, nek ceritane cocot. Loh, Mas. Iku awake dhewe seneng bahagia. Yo kowe nek sesuk iki kakean masalah tapi jroning kakean masalah jogone happy kowe kok ono ki ya. Kok kowe gak ngoso. Lho Mas. Kuwi jenenge mushroom. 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 Ya iya Mas. Tapi kecubung abot di. Tapi jaman niko mbok campuri arah apa ora beda iki. Kecil to sampe Juli. Epit, mbok campuri arah saurunge. Apa? Saurunge kuwi arah. Langsung ngombe iku apa kuwi jamur gledong kuwi. Wis parek. Wis parek ngene lho. Campur ndok, ndok sing kuning karo jeruk pecel, kecap. Ter gas lho tangane sing kiwa sing dilir. Telek. Cletong jamur kuwi lho. Lah nek kecubung kuwi campurane apa? Lah wis tak omong ne lah. Oren blender. Oren campuran apa-apa. Kagete telat. Ya kecubung tok kuwi. Lah nek wonge mendem ya. Lah mendem kuwi karet kuatanune ora. Nek wong kosongan kok mendem iso. Kuwi nggo mau ngobati apa ae, Mas. Nek wong isen-isen kaya aku ngene iki arang. Lah kuwi khusus wong apa? Nek wong sing kosong-kosong cepet malah anu ora sadar. Wis cepet iki lho kok. Jebrak. Kuwi berarti nyediani nandur kecubung iku, Mas. Kuwi tukulan iki Mas ora tanduran iki Mas. Lah tukulan ae kabeh wae tukulan ae Mas. Nek gak dirawat wong ngene iki ora bakalan urip. Semua tumbuhan iku tukul. Lah bat emang wis kandhani porong. Lah ora ngerti nek duwe apa kuwi. Jalah omong. Ora duwe penyakit kaya ngono kuwi. Lah cara ngomong sore-sore nek mau tak blenderno. Wih malah ora mari malah parah Mas. Masih imajinasi halusinasi. Tapi kok dadi piro bi? Dadi bayo. Tek. Ih. Ngono kok ngenteni sedekah. Dewe neng. Saeleh Mas. Sing penak kowe kok iso. Obat-obatan apa ae sing sing wis mbok tandur? Selain kecubung. Kecubung. Nah, sapa kuwi? Apa kuwi sembukan? Kunir, jahe. Laos wis ora usah ditakokno. Maksudnya sing bermanfaat untuk menyembuhkan orang yang bukan pandangannya kosong setengah gila ngono iki bisa dimakan dan bisa. Oke pemirsa, terima kasih sudah hadir di podcast 86 Tommy Sino Wonogiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.